Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Kula terangno saking mulai asbabun nuzul. Rata-rata ulama itu berpendapat bahwa asal mula Isra itu sebagai hiburan ya. Hiburan dari Tuhan ya, Allah nyukani pelipur lara niku saat Nabi ngalami dua kesusahan ya. Itu periode Mekah, itu periode tersulit Nabi karena beliau itu sudah minoritas ya, pun minoritas, kaum minoritas kecil, miskin, terus pendukungnya tidak ada. Satu-satunya yang menggaransi, yang menjamin Nabi tidak dibunuh itu karena beliau dilindungi oleh sinten, pamanipun ini sinten, Abu Talib. Dan termasuk lagi secara kasta sosial ekonomi beliau tinggi karena punya istri yang saudagar kaya. Niku Sayyidah napa? Khadijah. Tapi ternyata orang yang selama ini benar-benar di belakang Nabi, baik secara materi maupun moral, sing entek-entekan berjuang, ternyata wafat. Khadijah, Abu Thalib wafat. Terus dikenal tahun itu tahun Amul Huzni, tahun kesusahan. Sudah gitu niki sing termasuk ilmiah nggih, ilmiah. Sudah gitu secara ilmiah psikologis kejiwaan Nabi terguncang. Niki rungokno tenan niki, niki ngaji nggih. Terguncang itu karena secara mitos nggih, keyakinane tiang Arab niku pun kadung kedikte embek keyakinan yang ditanamkan ulama-ulama Yahudi dan Nasrani. Nggih, kula baleni malih nggih. Kafir Mekah itu orang-orang bodoh, orang-orang nggak terpelajar. Mereka itu punya satu mitos, satu keyakinan yang ditanamkan oleh tokoh-tokoh intelektual Yahudi maupun Nasrani. Apa keyakinan itu? Bahwa kenabian itu yang paling mungkin kalau orang itu dari turunan Bani Nabi Israel. Ora mungkin nabi kok ora turunane wong Yahudi atau wong Nasrani. Sehingga ketika Nabi mendakwahkan diri sebagai nabi, mereka bilang an taqulu innama unzilal kitabu ala tha'ifataini napa min qablina. Nak jenenge wahyu harus tidak jauh-jauh songko turunan-turunan Yahudi. Sebab itu banyak cerita di Quran, cerita konsultasi tiang kafir Mekah nggih, pada tokoh-tokoh Yahudi. Setelah konsultasi ya disesatkan, ora mungkin nabi kok nggo nemu ummiyin, mung bintu-bintu untuk napa? Wahyu. Padha-padha dadi nabi rak kita, ora Muhammad. Ini kalau cerita sejarah. Sehingga saat Nabi ngaku Nabi, niku kayak sudah jadi mitos. Nabi itu tidak boleh jauh-jauh dari Palestina. Karena Nabi Ibrahim orang Palestina, Nabi Isa orang Palestina, Yahya Zakaria juga orang Palestina. Nabi Musa juga orang Palestina. Semuanya itu tidak jauh-jauh dari komunitas Baitul Aqsa. Niku masjid Baitul Maqdis dari Baitul Muqaddas. Lah itu wong-wong kafir pinter. Saking kepengen nyudutno Nabi Muhammad itu sampai mat Nabi mesti ning Palestina. Ya mesti roh cerita-ceritane Nabi ning Palestina. Ya kowe apa tau roh Palestina? Setelah detail-detail. Nak kowe pancen roh iku pintu pintu masjid ning Palestina Baitul Aqsa jumlahe piro? Terus madhepe ning ndi wae. Jadi bahwa Nabi ngeklaim diri sebagai Nabi yang bisa membaca malakutas samawati, baca alam-alam gaib, niku dites, nak iso tenan saiki aku takok jumlah pintu Baitul Maqdis piro. Nah, ini peringatan kangge santri-santri bahwa semua nabi itu di luar dites fisik. Artinya zaman Nabi sholat ning masjid di kayak teletong unta terus disiksa Abu Jahal itu hanya ujian-ujian fisik. Tapi di luar itu sebetulnya Nabi juga mengalami ujian-ujian intelektual. Ya kayak cerita-cerita di hadis Sahih, Nabi itu sering didatangi orang Yahudi ditanya, "Mat, saya punya lima pertanyaan. Yang tahu itu hanya Nabi. Kalau kamu bisa jawab ya Nabi, kalau enggak ya enggak Nabi." Termasuk takok aneh, apa pertama yang dimakan ahli jannah saat masuk surga? Takok aneh aneh-aneh. Terus kenapa anak itu kok kadang mirip bapaknya, mirip ibunya? So, takok aneh-aneh aneh. Dan itu berlanjut terus sampai Nabi di periode Madinah. Nah, sebab itu Nabi itu secara intelektual itu diasah Tuhan lewat proses Isra. Di mana Nabi saat itu secara fasih bisa menjawab jumlah pintu Masjid Aqsa sekian. Perilaku Nabi Musa begini. Wajahnya Nabi Musa begini, wajahnya Nabi Ibrahim begini. Sampai di hati-hati Sahih, Nabi bisa menjelaskan detail. Nabi Musa itu rambutnya kayak ini, wajahnya kayak ini, ada mutiwal. Itu detail sekali Nabi. Sebab itu di sini diterangkan oleh Imam Suyuti, peristiwa Isra adalah peristiwa di mana Nabi berjumpa para sinten? Nabi. Itu asal usulnya kenapa? Karena sudah kayak menjadi mitos, Nabi itu tidak boleh jauh-jauh dari tradisi Yahudi, tradisi Palestina. Paham? Ben sampean roh asal usulnya. Tapi kemudian asal usul itu sebetulnya hanya sementara, hanya permainan politik. Sampean ben sejarah. Permainan politik, manipulasi politik. Sebetulnya Nabi itu ya tidak jauh-jauh dari beliau adalah keturunan Israel. Yo, Israel itu bukan menunjuk sebuah negara loh, sampean pun salah paham. Israel dalam bahasa Quran itu menunjuk أولاد Yakub. Israel menjadi negara kan baru kemarin setelah diberi kemerdekaan Inggris, paham ya? Israel sebagai negara kan baru apa? Kemarin. Sehingga istilah Israel di Quran maupun di hadis adalah menunjuk أولاد Yakub. So intinya di antara anak Nabi Yakub ono jenenge Yahuda. Yahuda di turunan-turunan itu من بني يهوذا niku diarani Bani napa? Israel. Ternyata setelah dirunut, Nabi Muhammad itu ada beda jauh dengan keluarga Israel. Karena Nabi adalah turunannya Nabi sinten? Ibrahim. Oke. Nabi Ibrahim niku gada putra kalih sing gada turunan gini niku Ishak kalian Ismail. Ismail kalian Nabi Ibrahim disalab teng Mekah. Ini ku sing disebut Quran إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Terus saking Nabi Ismail nurun-nurun ngantos Sayyid Adnan. Ya, mulane nak teng Barzanji disebut وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Secara teori ilmu nasab, Sayyid Adnan jelas-jelas وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Tapi yang menjadi masalah, yaitu tadi saya sudah bilang, ya, seakan-akan Nabi Muhammad itu orang yang benar-benar berbeda dari dinasti itu, dari keturunan itu. Karena orang Yahudi, orang kafir Mekah di kepentingan menggagalkan kenabian Muhammad. Sehingga dilecehno Muhammad bin Abi Kabsah. Oh, Muhammad sing cilik di rumah tukang angon wedhus. Jadi kowe nak seneng kiai kan إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Cek Ben Karlan, cek Karmin, pokoknya takwa ya kiai. Kiai. Tapi nak lagi gething kiai iku kan anake Karlan kok kakean tingkah. Lah dhisik wong Mekah ya ngoten niku. Jadi nak muni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu terhormat. Mereka mereka adalah orang-orang bangsawan di seputarku Quraisy. Nabi itu kastane Quraisy. Jadi kalau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu ketok terhormat. Wong kafir pinter, nang istilahnya orang Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abi Kabsah. Mergo cilike Nabi tau di rumah cara kene ya Karlan ning jero desa. Mulane Nabi tau angon wedhus, mergo tau duwe bapak angkat sing tukang napa? Wedhus. Lah wong Mekah pinter, dididik wong Yahudi. Kowe nak istilahno aja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib iku cek kekerenan, terlalu napa? Keren. Jadi Muhammad bin Ibnu Abi Kabsah. Di wong nak seneng Pak Harto kan Soeharto jenderal besar. Nek sing gething wong kemusuk kan terus repot ya. Oh, terus nyebut desa asli ini asal sulit. Ya nak seneng bupati ya jadi bupati orang nomor satu di Bojonegoro. Nak gething golek asal usule. Sing ngoten mun sunnatullah mulai riyen sampai kiamat ya. سنة الله التي قد خلت napa? من قبل. ولن تجد لسنة الله napa? تبديلا. Ya akan begitu. Nah, sehingga peristiwa Isra itu satu peristiwa rohani. Ya. Selain peristiwa rohani nanti akan diwajibkan sholat, juga ada peristiwa intelektual, ada pengajaran intelektual bahwa semua nabi itu harus punya tradisi yang sama, punya karakter yang sama. Sehingga Nabi dalam proses Isra, apa Isra itu dipertemukan dengan Nabi Ibrahim, Nabi Musa, nabi-nabi yang lain. Dan diskusi di situ juga ada diskusi-diskusi. Paham ya? Niki penting ya, penting kalau terangaken karena kalau tanpa tradisi yang berkelanjutan ya, sing disebut tenggene thoriqoh jenenge as-sanad al-mu'tabar, sanad sing mu'tabar, utawi nak tenggene pondok-pondok kitab disebut sanad sing muttasil. Ini nanti semua tradisi kenabian akan melenceng. Kalau melenceng itu ngeri. Karena setiap orang dia mesti gada subjektivitas sendiri, punya versinya sendiri. Sehingga semua nabi harus model istilah politik itu punya platform yang sama, punya karakter yang sama, punya model yang apa? Sama. Nah, sebab itu secara intelektual Nabi Muhammad itu dikenalkan oleh karakter para nabi-nabi dulu. Nggak detail. Satu Quran 30 juz. Andai kan sampai napal Quran. Sampai ngerunut sejarah, coba kita ini kan kadung dibentuk. Artinya kita ini ya alhamdulillah sudah kadung kebentuk, tahu sejarah para nabi. Tapi asal usulnya kita tahu lewat kitab yang namanya Al-Quran. Supaya apa? Nabi Muhammad itu dibimbing bahwa Quran atau ajaran beliau benar-benar مصدقا لما بين يديه, benar-benar selaras dengan ajaran sebelumnya. Mulai ajaran yang bersifat samawi sampai hal-hal yang basyariah, yang menyangkut tabiah apa? Basyariah. Kalau contohnya ngeten, misalnya begini. Nabi Muhammad disejarahkan Nabi Ibrahim, beliau punya problem. Problem itu berupa punya bapak atau paman yang tidak Islam. Bahkan nak ning ceritane kiai-kiai desa, jare Nabi Ibrahim cilike kon adol patung. Terus didol, muni, "Iki patung ya ora manfaati, ra mudharati, mbok tuku ya karepem ora napa karepem. Mbok ono sanate mbok ora," pokoke cerita itu populer. Disejarahkan begitu. Sehingga Nabi Muhammad tahu, oh, ternyata yang punya problem ngadepi keluarga itu tidak saya tok. Dulu Nabi Ibrahim juga punya problem ngadepi keluarga. Aku tak lumayan terima paman, Pak Lek, Pakdhe Abu Jahal sinten? Abu Lahab. Nabi Ibrahim malah bapak. Udah gitu. Setelah itu juga diceritakan tentang Nabi Nuh, Nabi Lut, seorang nabi besar yang punya nasib sial, yaitu istrinya pengkhianat. Mereka jadi kiai dibojo judes itu tidak masalah. Mulai dhisik terima kiai dibojo judes biasa. Ya itu tadi, Nabi Nuh, Nabi Lut itu lebih ngeri ketimbang itu, dibojo napa? Mboten kebenaran. Kita kan paling dicoba bojo judes, kan ringan banget. Paling banter mecahno piring, gelas kan itu murah banget. Ya. Begitu terus. Nabi Musa juga gitu. Diceritakan Nabi Musa, beliau adalah seorang sosok Bani Israel yang temperamental. Ya basaria sekali. Saking temperamentalnya ketika tukaran ya jotos. Mana nak kiai temperamental kadang jotosan, yo ono sanate ya. Nabi Musa nak tukaran ra cocok napa? Jotos. فوكزه موسى فقضى عليه. Artinya ya basaria sekali. Cerita ABG ini kubure nggih wonten saat beliau melarikan diri, lala ketemu cewek loro. Ya ora wentise barang Nabi Musa, waduh, mari maksiat ae terus kon. Wadek aja mlaku ning ngarepku. Nah, kena angin aku roh sikilem mari nafsu. Aku nabi kok nafsu barang kan ra pantes. Nah, ngono kayak mlaku guriku. Ya basaria sekali itu sampai detail. Terus ketika itu terus disuaka politik oleh Nabi Su'aib. Sehingga menjadi tradisi bahwa semua nabi akan mengalami problem dengan kaumnya, kemudian disuaka politik oleh komunitas yang berbeda, yaitu komunitasnya Su'aib itu di luar pemerintahan Fir'aun. Sama seperti yang dialami Nabi Muhammad, komunitas Mekah itu menyiksa Nabi, bahkan mengembargo sinten? Nabi. Semua aliran dana, aliran ekonomi, akses dana, akses makanan itu ditutup di Mekah. Sehingga Nabi sampai dahar dedaunan, في شعب الجبال napa Mekah. Tapi beliau diselamatkan oleh sahabat Ansor yang terpisah dari komunitas Ahlu Mekah. Itu mirip ceritanya Nabi Musa yang diselamatkan Nabi Su'aib yang terpisah total dari komunitas Fir'aun. Ini penting kula ulang ke sehingga karakter-karakter kenabian itu tidak rubah. Karakternya sama. Sehingga setelah kita mengenali karakter para nabi, kita mudah sekali mengenali nabi palsu. Paham ya? Mengenai kalau nabi palsu paling seneng Mushaddeq, ketara palsune. Lah, sing repot sing ora ketara, mergo jenenge Ahmad. Ahmad Muhammad tak mirip. Mulane nek kowe jeneng supaya ora ngaku nabi, jenengno Kartolo. Mergo nak Ahmad bin Ghulam rak jenenge Ahmad. Ana terkenal nabi nak ora jenenge Muhammad utawa napa? Ahmad. Mulane Ahmad bin Ghulam pas ngaku nabi pengaruhnya gede mergo mirip. Mulane kula wingi takoki mahasiswa Jogja, "Gus, cara jenengan jeneng Jawa mbek Arab apa iki? Nak trene akeh nabi palsu apik Jawa lah Kartolo." Karena secara kriteria kenabian ndak akan masuk. Nah, anak jenenge Kartolo atau Karmin itu ndak akan masuk kriteria wong sing bakal jadi nabi. Lah, anak jenenge Ahmad tak mirip-mirip nabi. Oh, Ahmad Ghulam bin Mirza wani ngaku nabi mergo jenenge Ahmad. Musaddiq ya mergo musaddiqal lima baina yadayhi. Lah, anak Kartolo, Karmin, Karlan agak ono. Mulane saiki sing jenenge Jawa kudu syukur. Akan terbebas dari mengaku napa? Nabi. Lho, syukur kan gak akan salah. Toh. Di barokah sampean jeneng Jawa, orang arang ngaku napa? Nabi. Selamat. Kudu syukur. Paham ya? Tidak apa-apa, itu harus dinikmati. Ya itu tadi ya, karena Nabi itu punya karakter yang sama, punya tradisi yang sama, yang mirip-mirip. Itu kenapa Quran berkali-kali menceritakan sisi-sisi kenabian Nabi di luar Nabi Muhammad. Karena biar karakter Nabi Muhammad terbentuk, ya, terbentuk dengan karakter Nabi sebelumnya. Tidak melenceng. Kemudian itu ditiru oleh ulama kita. Kita punya guru, guru punya guru lagi, punya tradisi yang sama. Nak mulang kudu istiqomah, santri loro lah kudu diulang. Nak dadi kiai aja mripat ijo nak weruh dhuwit. Wis pokoke dilatih. Nah, tapi dari kiai saiki ora mripat ijo, mripat abang. Mergo dhuwit saiki abang. Dhisik dhuwit paling gede rak 50.000 iku rak ijo. Lah, saiki 100.000 abang. Dadi saiki nak nasihati, nak weruh dhuwit aja mripate abang. Mergo ijo wis gak akeh saiki. Paham napa? Ah, kena akal-akalan ngoten jan repot. Tugare kula di santri dablek, nak di bojo aja moro tangan. Kula mboten moro tangan, kula saduk, moro sikil. Eh, kena anekdot-anekdot ngono rusak. Adu-adu ning bojone. Bojom bojone loro, bareng bojone nguwap. Kowe jare rabi Pak ning jaba, bojom jare loro, fitnah, Dik. Sing bener telu. Ayo kan repot. Ketemu cangkem elek rusak kabeh. Fitnah, Dik, nak loro. Sing bener apa? Telu. Lah, sakniki ilmu politik ngoten. Enggak, saya sebagai pejabat tidak pernah mengkorupsi satu sen pun uang rakyat. Wong edan tapi ya korupsi ya sak sen. Ngomong ra waras tapi ya korupsi napa? Sak sen. Ngono miliaran tok korupsi napa? Sak sen. Ya mesti ayo geneman. Ayo, jadi zaman akhir itu kayak zaman dhisik, kayak Abu Nawas kabeh. Jadi apa-apa niku pun mboten karu-karuan. Mohon ya. Wah, itu permainan kata begitu niki kula penting kula terangkan ya. Saya sebagai ahlul Quran, orang yang banyak baca Quran ya. Itu kita akan tahu betul betapa parahnya ya, atau akibat negatifnya dari permainan kata itu. Dan itu dilegalkan Quran, disakar Quran dalam beberapa ayat. Yaqulu apa yuriduna ayyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Orang-orang Yahudi, Nasrani, kafir Mekah itu ingin sekali membunuh Islam lewat permainan kata bi afwahihim. Yaitu tadi misalnya kalau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu kelihatan keren karena masih Bani Quraisy. Tapi kalau diistilahkan Muhammad bin Abi Kabsah, wah, Muhammad sing anake Karlan iku, wah, iku ora umiyin. Balik dadi wong alim terus diistilahno bapakmu sing cilike iku angon wedhus. Ya terus repot, terus ajur kah? Kabeh. Itu bi afwahihim. Efektivitas bi afwahihim itu sampai tenggene Tarikh Suyuti wonten keterangan wa min dzalika irtadda jam'un minas sahabah. Dari permainan kata yang ditanamkan orang Yahudi itu sampai banyak sahabat yang murtad. Istilahnya itu jam'un minas sahabah. Meskipun setelah murtad itu ya divonis tidak sahabat. Misalnya menyangkut nasakh mansukh. Orang Yahudi pinter, du'afaul muslimin, orang-orang muslim yang imannya masih lemah. Delok lah nabimu, wong kok pelin-pelane ngono. Dhisik Ka'bah madhep Baitul Maqdis. Iku bener iku mergo kiblate Nabi Musa. Nabi-nabi dhisik kiblate Baitul Maqdis. Nah, saiki gara-gara dekne kangen keluargane, pancen dekne cah Mekah, saiki kangen Mekah. Terus kon manggon omahe buyut-buyute. Dadi saiki kiblat diadepno omahe buyut-buyute. Kangen-kangene dhewe tunggu urusan kiblat jare. Jadi pas Nabi itu masih di Medina. 16 bulan Nabi sholatnya madhep Baitul Maqdis. Suatu saat untuk wahyu falanuwalliyannaka qiblatan tardhoha. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Saat ini kan madhep teng Mekah. Sajane ini normal saja. Artinya normal ya normal. Tapi orang Yahudi memanipulasi bahwa itu fakta bahwa Muhammad itu. Apa, memimpin agama dengan cara tradisinya sendiri. Mergo dekne kangen keluargane, ra iso mulih, terus sholat madhep daerah dhewe, nggo pelipur lah lara. Ya, jare sahabat sing du'afaul muslimin diangen-angen ya iya. Dan ini kula peringatan tentang santri-santri ya. Sebab itu kalau sampean jadi kiai itu santri harus punya wawasan intelektual yang luas. Semenjak itu Quran mewahyukan secara nalar sejarah. Ya, ini sing disebut ayat inna awwala baiti wudhi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Akhirnya Nabi Muhammad nantang. Nantang ning tokoh-tokoh Yahudi. Apa salahnya saya punya dua kiblat? Baitul Maqdis adalah kiblatul anbiya karena dulu Nabi Musa di situ, Nabi Isa di situ. Sekarang saya menghadap ke kiblat yang lain karena itu kiblatu Ibrahim dan dia lebih senior. Lebih apa? Senior. Sebelum ada Baitul Maqdis itu sudah ada Mekah. Mekah lebih senior, lebih tua. Terus disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Nabi Musa, Isa adalah periode setelah Ibrahim. Sebab itu akhirnya semenjak perdebatan itu wong Islam bangga. Makanya sampean kalau ngaji hadis-hadis, sahabat tuh bangga. Ana mimman sholla ilal qiblatain ya. Ana mimman sholla ilal qiblatain. Aku termasuk sahabat yang menangi dua kiblat. Mergo zaman madhep Baitul Maqdis ya kiblatul anbiya, madhep Mekah nggih kiblatul anbiya. Artinya apa? Perdebatan ini dimenangkan oleh Nabi Muhammad bukan karena mitos atau kultus atau taklid buta, tapi memang secara sejarah kiblat tertua adalah Mekah. Ini disebut inna awwala baiti wudhi'a linnasi lalladzi napa bi Bakkata mubaraka wa hudalil alamin fihi ayatum bayyinatum maqam napa Ibrahim. Artinya Quran tidak pakai teori mitos. Pokoknya Nabi ini saiki aku ya terserah aku, itu tidak begitu. Paham ya? Tapi diterangkan secara kesejarahan bahwa asal usul Mekah jadi kiblat itu rasional sekali. Bukan karena Nabi orang Mekah, mboten. Memang dulu-dulunya Nabi Ibrahim berkiblat di situ. Sehingga Quran jawab inna awwala baiti wudhi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Terus kula bolak-balik masalah Isra ya. Niku masalah-masalah yang selain pelipur lara itu ada petualangan intelektual, petualangan ilmiah di mana Nabi Muhammad diperkenalkan oleh Allah nggih, diperkenalkan watak para nabi, pilihan hidup para nabi, bahkan tradisi-tradisi para nabi. Sehingga mangke teng hadis sahih wonten keterangan saat Nabi nyancang atau menambatkan khimar atau buraq itu ya di batu yang dulu dipakai para nabi untuk nyancang nopo khimar. Jadi tradisi itu dimulai dari barang-barang sepele. Carane nyancang buraq we Nabi mirip sama dengan nabi-nabi yang apa? Dulu. Terus memulainya Mi'raj juga sama dengan nabi-nabi dulu. Bon niku sing secara ilmiah tarikhian. Saat ini sing menyangkut akidah, akidah firqah fil Islam. Nah, ini kalau terang. Menurut ahli sunnah, orang yang mengingkari Isra itu kafir. Ya kafir karena dzukira fil Quran nggih. Isra itu dzukira fil Quran. Makanya tadi saya jarang sekali pakai bahasa Mi'raj. Ya, tapi nak teng Indonesia wis kadung menang Rejeb peristiwa Isra dan apa? Mi'raj. Pokoknya bahasa kadung salah, kadung menangan ya menangan. Wis kadung istilah Isra dan apa? Mi'raj. Sebetulnya yang disepakati ulama itu hanya Isra. Artinya yang memungkiri Isra itu kafir karena dzukira fil Quran. Lah kemudian Mi'raj. Mi'raj menurut keyakinan ahli sunnah itu terjadi. Setelah terjadi itu masalahnya biruhihi wa jasadihi jami'an ma'an atau biruhihi faqat. Nah, kemudian menjadi firqah-firqah yang macam-macam. Ada yang meyakini biruhihi wa jasadi, ada yang meyakini biruhihi napa? Faqat. Saman kalau ngaji Al-Kawakibul Lama'ah karangannya Mbah Fadl atau kitab-kitab panduan ahli sunnah yang disahkan oleh NU. NU dulu pas musyawarah besar di Jombang yang dipakai panduan itu dulu yang disahkan itu Al-Kawakibul apa? Lama'ah yang dikarang Mbah Fadl. Itu memang kita termasuk ngikuti yang biruhihi wa jasadi. Tapi sebetulnya dalam kelompok yang biruhihi faqat itu ada orang keren di dalam dunia ilmiah. Ini termasuk Aisyah meyakini biruhihi apa? Faqat. Ya, tapi itu sudah masalah-masalah kemudian berkembang menjadi di luar masalah firqoh, terus menjadi masalah sains, masalah pengetahuan. Kalau masalah pengetahuan tentu kita ini terus masalah kan, artinya masalah itu. Kalau iman diukur dengan akal ya kadang tidak sambung. Wah, itu mokal, orang dengan kecepatan sekian pasti hancur. Dan agama ukur akal terus ya repot. Wong dipendem sudah dibalung ya dibalung, dibakas tangi bareng. Jadi sing disoal ora mek rotok, kabeh napa? Disoal. Oh, manjen masalah manusia itu masalah-masalah sing ya begitu. Ya. Mpun, niku mboten penting. Nah, itu terus kemudian menjadi firqah. Terus kemudian ada hadis-hadis yang menerangkan proses Nabi dialek dengan para nabi. Kayak ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Idris, Nabi Isa, Nabi Musa. Itu terus diterangkan di hadis-hadis sahih. Ini kalau balik tentang keterangan wau, sebetulnya pertemuan-pertemuan ini itu dimaksudkan Nabi biar punya tradisi yang sama dengan nabi-nabi sebelumnya. Karena ini penting ya. Sama nek rasane dadi kiai. Niku kroso banget. Misalnya kita ya, kita akan dididik ala pesantren misalnya. Kita punya kiai-kiai yang punya tradisi. Misalnya nak wong nakal, wong minum, astagfirullahaladzim, wong kok ngono kan gitu. Ya hanya begitu. Sehingga wis kaya identik angger kiai NU atau amalia NU iku ra wani naboki wong sing nyabu. Ya ra wani nyaduki wong sing lagi minum. Kemudian itu dianggap satu kekurangan atau apa, walhasil kemudian lahir kayak FPI, orang yang tidak menerima metode itu. Tapi sudah kayak ada janjian tuh begitu. Kiai paling anti kemungkaran lah itu. Masa kiai paling kerengo sopo yang terkenal kerengo. Mereka tidak punya catatan repot bahwa mereka pernah jotosi wong minum. Maksudnya sing sering jotosi santri lah itu tetap ora tahu ono terkenal jotosi napa? Wong sing mabuk, wong sing minum. Itu sudah kayak tradisi. Dulu zaman Basim Asari, Jombang terkenal hijau be abang, yang abang ya abangan tenan. Sing hijau hijau. Tapi tidak ada catatan sejarah kiai jotosan be pemabuk. Ya memang kayak kita sudah punya tradisi nak roh kemungkaran itu menangkala itu lewat proses bil hikmati wal mauidhatil hasanah. Kita ini kayak punya tradisi nak roh kemungkaran milih model Nabi wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Itu ya kayak ada janjian begitu. Meskipun kita sebagai orang alim ya tahu nahi mungkar itu wajib. Nahi mungkar itu begini-begini, tapi ya praktek kita tidak pernah begitu. Kalau di Timur Tengah kebalikan. Mana ada terima karuan wong nakal. Podo soleh beda aliran halal dibunuh. Sehingga wong Sunni yo ngalalo dari wong Syiah nggih ngalalo dari napa? Wong Sunni. Ya sudah kayak tradisi. Sampai nak mau kitab fikih-fikih khas Arab. Mau biasa muni wong ngene iku muhaddarun damu. Padahal ya wong soleh, wong Islam di mazhab apa ini muhaddarun apa? Damu. Sehingga kita ya itu tadi, kita punya tradisi. Saya itu kalau sedang tahajud, matehai para wali-wali songo atau apa, itu yang terpikir di saya itu hanya satu. Agama Islam itu lahir lewat Quran dan hadis. Tapi kemudian tahu-tahu tetap berimprovisasi, berkembang sesuai tokoh yang membawa. Sampean kalau melihat Islam di India dulu sampai perang besar-besaran. Kemudian zaman Abul A'la Al Maududi, zaman periode Muhammad Iqbal. Sampai India pecah, kemudian jadi Pakistan yang bernegara apa? Islam. Karena banyak konseptor Islam yang tidak setuju negara sekuler. Akhirnya mereka misah jadi negara Islam Pakistan. Kemudian Timur Tengah juga begitu. Karena Timur Tengah sudah Islam semua, masalahnya itu diislamkan ala Sunni atau ala Syiah. Iran menjelma sebagai aliran Syiah. Yang Sunni dianggap sesat, halal darah. Irak zaman Saddam Hussein pemerintahan Sunni. Sing Syiah bantai sehingga wong Kurdi do mati. Era Saddam keok gentenan Saddam sing di bantai. Makanya kalau saya ngaji di Jogja, seminar di Jogja bilang, kita ini harus bersyukur. Kita ini punya tradisi konflik yang terbaik di dunia. Enggak, kita ini punya tradisi konflik yang terbaik di dunia. Sampai nak Isra Ikhwanil Muslimin teng Mesir. Badan Intelijen Nasional atau Badan Stabilitas Nasional, Bakorstanas atau itu harus terima kasih sama tradisi tokoh-tokoh Islam di Indonesia. Lepas dari kita setuju tidak setuju itu terserah. Tapi kita punya tradisi konflik yang paling baik di dunia. Kurang bencinya Gus Dur sama FPI atau FPI sama Gus Dur. Paling mereka ya adu statement di depan wartawan. Itu bagus sekali. Cara neng Arab wis tembak-tembakan. Kita punya sejarah. Secara pesantren saya itu punya sejarah panjang. Zaman Mbah Imam beda dengan Mbah Zubair, zaman Kiai Maimun beda dengan Kiai yang lain. Paling adu statement saat ada tamu itu paling bagus. Kita punya tradisi konflik paling bagus di dunia. Kayak apa mangkalnya orang NU saat Gus Dur diimpeach, dipecat. Tapi habis itu ya sering seminar ketemu Amin Rais. Ya mereka adu polemik, ini tidak konstitusional, ini apa. Gus Dur nggak jurus dekrit, sing sitok nggak jurus sidang istimewa. Nah, kurang serem sidang istimewa dilawan sidang luar biasa. Pokoknya agak istilah sing serem-serem. Tapi tidak saling bunuh loh, sampean harus syukur loh. Selama ini orang awam sering bilang, "Lo, kiai kiai kok tukaran?" Sampean bandingkan di Timur Tengah, jenenge tukaran mesti tahdirud dam. Para polisi, para badan intelijen, para yang menjaga stabilitas negara ini harus terima kasih sama tradisi tokoh-tokoh Indonesia. Yang namanya di Mesir, di Irak, di mana-mana, jenenge tukaran mesti melibatkan pertumpahan darah. Saat Arab Saudi jadi Wahabi itu besar-besaran itu. Pembunuhan apa pengusiran orang-orang Sunni. Tapi di Indonesia enggak. Tradisi anarkis. Paling itu tadi adu polemik. MLB dilawan MLB itu masih keren sekali, tidak apa-apa. Itu lebih baik ketimbang diadu adu jotos atau adu hizib lah. Itu masih bagus. Dan enggak, ini sampean biar paham, gitu, biar syukur jadi bangsa Indonesia. Kita punya tradisi konflik yang baik. Sama nak setelah peristiwa teng Irak, ya, teng Sudan, teng Khartoum, teng Darfur, itu kan orang Islam semua. Gara-gara beda madzhab saling bunuh. Di Mesir ya gitu, Ikhwanul Muslimin dengan pemerintah dan sebagainya. Hatta saya sebesar Sayyid Qutb, sing tokoh populer mohon kapundhute boten jelas. Di Indonesia bagus sekali. Kita menangi zaman secara sejarah, ya. Kita menangi bedanya dulu Ahmad Hasan dengan tokoh-tokoh NU. Kulo nu menangi secara sejarah, sering baca. Terus zaman anyar-anyaran NU asas tunggal, bedanya Gus Dur dengan Kiai As'ad. Sak mangke bedane PKB dua versi. Mereka menyelesaikan secara beradab lewat pengadilan, kok pengadilan kalah lewat MA, ya beradab sekali. Kita harus bersyukur. Dibanding penyelesaian konflik kayak di Irak, kemudian ngundang Amerika, akhirnya sekarang kacau balau. Kita harus syukur punya bangsa yang beradab. Wong ra setuju antar kiai ya rasan-rasanan. Kiai kok ngono, sing sitok kiai kok ngono. Enggak, sing kiai tengah-tengah ayo ana sing ngono, ana sing ngene. Dadi sing ra melok-melok biasanya terus milih amane, ya ana sing ngono, ana sing ngene. Saya itu berkali-kali ngaji. Sampean kalau sering baca Quran dan menghayati, artinya orang maca Quran pelang-pelang ora karepe, menghayati. Saya itu sekarang sesadar-sadarnya, saya masih belajar. Ini jamaah sini harus tahu. Saya hingga detik ini masih belajar. Entah itu lewat belajar baca Jalalain atau belajar merenung maupun belajar lewat yang lain. Quran itu dulu ya sering nyebut begitu itu saya tidak paham. Sekarang tuh saya paham, tambah paham. Misalnya di juz 4 ada istilah ikhwanan. Orang mukmin disuruh ingat peristiwa-peristiwa yang dulu saling idz kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi napa ikhwanan. Dulu kamu bermusuh-musuhan, yaitu antara kelompok Aus dan Khazraj. Gara-gara barokatul Islam sekarang kamu menjadi ikhwana. Menjadi bersaudara. Sampean kalau melihat TV, merunut konflik di Irak, sering ada bom bunuh diri, ada itu kan ada asal usulnya. Memang sekarang orang menimpakan kesalahan itu pada pasukan multinasional yang dipimpin Amerika dan Inggris. Tapi sebetulnya ada usul usulnya. Sampai Amerika bisa masuk karena orang Irak tidak ikhwanan. Tidak apa? Yaitu ada Syiah, ada Sunni. Mereka saling menikam, saling bunuh. Sehingga karena ada ikhwanan ini pihak ketiga masuk, yaitu tentara multinasional. Makanya saat-saat di Jogja ditanya, "Coro jenengan sepundi menyangkut Ahmadiyah, menyangkut konflik di Jakarta?" Saya bilang, sekarang setiap orang bikin forum apa, forum, ya itu baik. Kalau niatnya baik, baik. Tapi andaikan saya ditanya Tuhan nanti, "Hak kowe iku kelompok apa?" Pokoknya angger NU atau Muhammadiyah aja mayoritas, aku milih salah sitok itu. Bukan karena mau saya oportunis milih yang besar, itu lebih baik, lebih maslahat. Karena kalau setiap orang merasa benar bikin kelompok sendiri akan menjadi kelompok banyak. Dan saat menjadi kelompok banyak, tentu konfliknya lebih tidak terpola. Tidak apa? Terpola. Umpama Hasim tukaran mbek Din Samsudin itu terpola. Tapi nak angger wong ngrasa duwe ketua dhewe-dhewe tidak terpola. Bagaimanapun ikhwanan itu harus disyukuri. Ya, dalam kondisi berteman. Sebab itu Nabi sering ngendikan الزموا جماهير المسلمين ومن شذ شذ في. Mbok kamu itu ikut kelompok mayoritas saja. جماهير المسلمين cara bahasa netralnya, mbok ya kamu itu ikut kelompok mayoritas saja. Karena kalau orang merasa benar kemudian bikin kelompok sendiri, itu tidak ada selesainya. Lah, aku lah cara nuruti GR sebagai kelompok dhewe. Wong aku ya di umat, di pengaruh sing nyucup wis akeh. Tapi kalau semua orang merasa begitu kan repot nanti. Mursid di kelompok dhewe, tukang thoriqoh di kelompok dhewe, tukang ngaji di kelompok dhewe. Model kitab pirang-pirang, sesuai ono Jamaah Jalalain, Jamaah Muin, Jamaah Fathul Wahab. Nah, sing iso ngaji jamaah tahlil, jamaah istighosah. Ora ono bar itu. Saya tuh kalau ditanya di Jogja, meskipun saya kritis, artinya kritis itu mungkin terhadap satu fenomena kita tidak setuju atau Muhammadiyah dalam banyak hal atau satu dua hal. Itu tidak menjadi alasan kita untuk tidak mengikuti mainstream. Karena kalau mainstream ini dilanggar, itu kita tidak akan ikhwanan. Dan akibat negatif dari tidak ikhwanan adalah kayak kasus Irak. Iran itu kenapa tidak mudah diserang Amerika padahal punya nuklir? Karena mereka seragam Syiah semua. Itu lebih gampang, lebih susah. Lawan itu apa? Susah. Arab Saudi juga mudah diadu karena karuan seragam Wahabi semua. Kita tidak bicara itu ya, akidah. Mungkin kamu bisa debat Wahabi itu benar apa enggak. Tapi karena relatif aman, nggak diacak. Indonesia juga gitu. Kenapa tidak banyak konflik? Karena orang itu Islamnya kalau tidak NU ya Muhammadiyah. Mbok cocok ra cocok, mbok milih. Itu lebih mudah. Ketimbang ada faksi-faksi baru kemudian stabilitas menjadi tambah kacau. Mulane kula niku, saya loh ya, saya pribadi menghimbau ya. Melihat ayat itu dihitung Tuhan sampai Allah ngendikan apa, إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته apa? Kekuatan sebuah negara itu bukan karena senjatanya canggih, tapi karena rakyatnya tidak bentrok. Ya, bayangkan kayak Indonesia. Andai kan Jawa itu mayoritas Islam. Kemudian mereka ingin mendirikan negara Islam. NTT merasa tidak diwongke terus keluar dari Indonesia. Nanti Maluku, Ambon juga gitu. Daerah-daerah yang Islamnya tidak mayoritas begitu. Kayak apa susahnya militer? Andai kan setiap kelompok itu punya jamaah besar. Muga setiap forum umat Islam gawe napa? Oh, gawe muktamar. Iku muktamar urung ana tandingane, wis pirang-pirang.